Halo, Halo, Ta. apa Bil? Aku pengen ketemu. Iso nggak? Kapan? Mari ini mulai pengumuman kelulusan. Ono apa emang? Aku pengen ngomong. Ta. Oke. Apa sih Vin? Cuma ini kau no, orang nama di kono. Aku lulus cah. Suwun cah. Semoga cah. Iya podo-podo. Ayo ngrayakno kelulusan iki nang Metania. Tapi aku gak iso cah, ono masalah sing tak selesaino. Masalah apa? Kepo. Vin. Yo aku yo. Iya lah, kan lah. Tak harus sana. Coba. Sipe. Iki pe. Kereta wing. Enak kan gon. Enak e gon. Iso ini. Jo, kon iku lapo? Mau mencurang ae. Temen sampai lulus pas. Bil. Terus sekolah ini terus. Yo wah, yo liwat. Akan ngono yuk. Masya. Ayo cut, Bro. Ayo Rob, pintar Rob. Iya Rob. Kamu nanti bisa atas sebelah. Apa? Cita-cita itu model. Apa? Krik. Ayo lu, banter deh. Terus apa kamu? Main kabeh ta iki. Meneng aku ora kok marah. Bagi. Aku jo. Bilang sing goleki lho. Sepurane ra aku. Lu ala. Bil. Oleh ucapan mana kau tidak? Makanya nih yo Bil. Tolong tahun kan pacaran karo Duta. Tapi nggak jamin Duta Justia karo kowe mereka Jogja. Mungkin mau mana? Aku cuma balik kota itu. Apa dibalik no? Gak apa-apa, paling saat aja tak balik. Wis stabil. Iki awakmu. Dewi tolong tahun nak SMA iki akeh kenangan sing dilalui. Durungane jarak sing memisahkan ak Dewi. Kon yo milih ak Dewi
fokus nang dhewe-dhewe. Aku yo gak, Iki kayak kenang-kenangan SMA. tapi aku gak yakin lah dhewe sifate gak iso bakal berubah. Wis stabil, percaya aku ngalih gawe cita-citaku, gawe awakmu, gawe masa depan awak dhewe. Tapi aku gak iso lah. Penjelasanku nggak akan merubah pemikiranmu. Mungkin iki terakhir awak dhewe nang kene nang SMA. Tak pikir 3 tahun wis cukup gawe podo percaya iki. Aku pikir kan bakalan tetap ngenteni aku bil. Tiba-tiba salah. Aku wis belajar ikhlas. Ternyata mimpi-mimpi awak dhewe wis ilang bil. Ternyata kon mek teko gawe kanca yang masa SMA iki. Nah, akhirnya kokon bisa sampai karo manis pahit kenangan nang kota iki. Suatu saat kon sadar lek ana wong sing bener-bener tulus nyiapno masa depan gawe kon. Tapi mbok sia-siano. Suwun telung tahun. Duta bener. Kenangan manis karo pahite iku nang masa SMA bakal dadi harta sing paling terapi. Kenangan iku disimpen sing rapi apa mungkin dibuka kayak dikenang maneh. Ta kon bakal dadi sing tak iling lek wong liya nyebutno kata SMA.